Ayo Mas, lak isin ayo ya. Pak Dukuh dagang mati matur sembah nuwun rawuhipun. So, so. Iya, iya. Oh, iya, iya. Oh, dan tak kita. So. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen bantung nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Bandung lanange jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jonggrang pamundhutmu tak turuti. Penny Production. Makarya sarengan ayu video syuting. Terima kasih matur sembah nuwun. Pokoke kompak selalu. Tang dung tang tak kita. Jos. Ayo yo. Oke. Ayo jos Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen bantung anteng kasemaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita sing hebat apa ora ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe bebono candi seku si wengi kudu dadi Iya jonggrang pamundhutmu tak turuti. sampun Mas
Pak Woro